kula terangno ngeten nggih. Niki sampean kan dadi umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mun sampean ngandel kula nak bentuk syafaate Kanjeng Nabi. Kula jamin, anggap wae sampean ngandel ilmu kula. Mungkin nak salah ya okak-okak kuburan kula. Cocokan lah mungkin. Ngeten. Kula pun neliti berkali-kali nggih. Karena apa Nabi Muhammad mbek Nabi Isa kok afdal Nabi Muhammad. Saya yakin semua orang Islam iman bahwa Nabi Muhammad afdalu min Isa. Tapi kadang-kadang ya ana janggale, agak diterangno ulama ana janggale. Piye Nabi Isa jarang dahar. Jarang dahar nak ditabuk wong ya menengai. Terus gak rabi, gak ada anak. Lha iku mari kecelakaan. Nabi Isa itu gak rabi, gak ada anak, mari kecelakaan. Wong sing kultus terus nganggep dekne anake pangeran. Wong kok anti perempuan, anti fasilitas dunia. Nabi Muhammad cara lahir di garwa kathah. Ya duwe putra, ya dahar. Malah nak dahar itu di depan umum. Nabi seringnya nak dahar di depan umum. Tapi ku sing mari dadekno kekasihe Allah. Mergo piye wae khase Nabi ku mok sitok. Nek ora percaya sumben cocokan ning swarga neraka mbek kula. Nek nantang kualat tenan neraka tenan. Iku ora krana kula gurune jenengan, iki urusan hukum. Ciri utama Nabi ku ngandani manusa nek Allah mukhalafatul khawatis. Allah iku beda. Saiki pertanyaane, luwih ketok beda ndi Nabi sing mangan mbek ra mangan mbek pangeran? Ketok sing mangan mergo Allah ra mangan, Nabi mangan. Allah gak rabi, Nabi rabi. Sehingga Nabi Muhammad dianggap Nabi paling bener-bener menjelmakan sebuah konsep nak manusa iku beda mbek Allah. Paham ya? Paham ya? Mulane satu kebanggaane Nabi nak dicap Nabi ku doyan mangan, layak kuluna to'ama wa yamsuna fil aswaq. Mergo dengan makan berarti mereka tidak Tuhan. Mulane kan ya ana wong kok darani Ruhin niku tukang mangan. Alhamdulillah koyo sifate Nabi, layak kuluna to'am. Paham ya? Dadi ora usah cilik ati wis. Paham ya? Lho tenan kula mboten guyon. Mulane kabeh sering Nabi untuk wahyu pas dahar. Mergo dahar iku satu ubudiyah sing luar biasa. Yaiku ketok mukhalafatul lil hawadis. Mun ajenan ngandel kula. Nabi Isa saking khusyuke, saking begitu tebar pesuk. Wong Nabi paling khusyuk Nabi Isa. Sampai penggemar iku darani dekne iku pangeran. Makanya penggemar Isa nanti itu dipermalukan oleh jawabannya Nabi Isa. Iku masyhur. Neng Quran itu diterangaken jeng ben Nabi Isa itu satu-satunya nabi sing ditakoki pangeran ngenten. Nabi Ibrahim kan yo mangan di bojo loro, ya tukaran barang, nengan barang semacam-macam lah. Nanti akhirnya Nabi ku nak urusan wedok yo ngakali barang, lane ngakali yo oleh. Sarah itu cemburu mbek Hajar. Nabi Ibrahim wis pancen wong nabi. Nabi ku yo nabi, wajib diikuti. Tapi nak urusan mimpin bojo iku wis tetep ana ngakaline. Cuma yang ngakali apa? Yang ngakali ku pinter nih. Pinter kan gak kudu ngakali kan? Pokoknya pinter nih. Sarah niku ayu banget. Riyen niku ana raja. Senengane iku koleksi perempuan. Jadi duwe jasus ku mata-mata. Semoga ngongkon Ruhin sing pakar-pakar perempuan niku. Pokoke nek ana wong ayu setorno aku. Wes. Ya ora ana sing khilayan terus digodhi rawane kan. Oh dibayangno kowe dikongkon terus. Suatu saat Hajar itu liwat mbek Sarah. Sarah itu liwat mbek Ibrahim. Ya Ibrahim Nabi nu. Barang liwat dicekel. Bukan dicekel jare rajane berpuluh-puluh perempuan yang saya rasakan tidak ada secantik dia. Ini spesial untuk saya. Akhirnya Sarah tahajud ndonga. Gusti kula ni bojone Nabi ni jenengan. Mboten pantes kula nganti digauli bahkan hanya disentuh saja oleh orang dolim mboten pantes. Mulane donga ora kudu njuk perlindungan men kula niku mboten pantes bojone Nabi kok disentuh tiyang napa? Dolim. Lah Ibrahim pinter ditakoki. Iku sapa? Iku dulurku. Mergo wong nakal iku pikirane padha. Nak Ibrahim muni bojone mesti dipateni semangat. Wah gara-gara dilanangan iki ra gelem mbek aku kan. Dadi muni apa? Dulurku. Lah nak dulur rak dipek-pek perkara IP kan. Nabi Ibrahim, mulane Nabi Ibrahim sebenarnya iso nyafaati perkarane tau bodoni niku. Lho gitu to. Tapi kira ora usah mela-mela iku dhewe hadis sahih Ibrahim sebenarnya iso nyafaati. Mergo ketika wong njaluk syafaat Ibrahim, piye wae aku ning donya tau bodoni. Paham nggih? Tapi ora bodoni kok sampean paspor ora. Maksud BPKB parah niku. Niku.
Paham ya? Nanti pirang to jeneng hadis. Nabi Ibrahim mboten saged nyafaati mergo ngaku nate napa? Bodoni. Padahal iku ora bodoni. Cara fikih kan halal mergo bodoni demi keamanan. Terus Nabi Ibrahim memberi penjelasan yang sarah. Lho berarti kok bodoni Nabi kok bodoni jare Sarah. Ora, fawwah ma ala wajhil ardi ahadun aslama illa anti fa anti ukhti fil Islam. Ning donya ora ana sing Islam kecuali kowe. Berarti kowe dulurku fil Islam. Jadi bojone sempat protes, Nabi kok bodoni. Jadi Ibrahim jelas. Hasil tiap apa dikumpuli tangane salak niku jempe. Sampai 3 kali. Akhirnya terus jari rojo iki khen kowe iku mau ngentokno aku setan. Mosok wong ayu dikumpuli ra kena iki setan. Lah wong dhisik ku nak ngekek penghargaan dikei hadiah, akhirnya dikei hadiah Hajar. Lah malah Nabi Ibrahim seneng Hajar. Ya coba terus no ora sampe jero-jerono paham. Seneng Hajar, akhirnya Hajar dia anak rupanya Ismail. Sarah mencemburu terus, ya ora kudu ra ketok mripatku. Iya, jari Ibrahim, iya. Syarat kedua kudu mbok lukai. Aku yakin pikirannya Sarah ngelukai mbok pipine lah, bah baduke. Iya jari Nabi Ibrahim, iya ae dene sapa iya. Ternyata nglukaine niku napa nih jenenge? Kuping. Mulane jari Said Zabidi, wong nganggo anting iku sunat. Perkarane pertama wong sing nglukai kuping itu Nabi sinten Ibrahim. Padahal aku yakin maksudnya Sarah yo pipi tau bola jebule pokoknya kan perjanjiannya pokoknya dilukai. Iya jare. Lah mulane yo ngakali iku ora kudu bodoni. Dilukai tenan dirantingi tambah ayu. Sarah wis ora iso protes mesti lukai. Kita wari kiat-kiat. Olah nek ana kiai ndake yo ana ilmune, Pak. Perkara iku sekolahane kuno ngoten niku. Dadi kowe ben ro sejarah. Dadi wis ngono. Akhire Hajar dipindah teng Mekah.